nggih ditambahi kedhik mawon nggih. Makrifat tanpa syariat niku sesat, termasuk ninggalaken salat, termasuk ninggalaken Jumatan. Lah niku nggih. Syariat tanpa makrifat niku ndelahom. Sagete maca ndongeng. Kula kalih panjenengan pun ngelampahi ngaji pinterin dalil, pintere maca boten ngalami. Dadose panjenengan niki kalian kula pun terdoktrin. Enten sing radi gaib, wong Allah niku maha gaib. Sampean istiqomah dikepanggihi perwujudane sampean piyambak jarine sesat. Sampean istiqomah dikepanggihi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jarine sesat. Olahe mboten enten turunane ulama. Mboten enten darahe Kanjeng Nabi. Pun jelas Allah ingkang sanjang panjenengan bersolawatlah mangke panjenengan dikepanggi kiambok dateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Termasuk panjenengan saat lenggah istiqomah enten perwujudan di dalam niki keluar mukasafah nggih mukasafah diperjalanaken Isra Mi'raj mboten Kanjeng Nabi tok sing saged Isra Mi'raj panjenengan saged nggih melalui Kanjeng Nabi mongko menika Kanjeng Nabi dadi contoh utama Isra Mi'raj pun mireng-mirengaken yang sing kados kula Isra Mi'raj dalam satu hari 70 gedabrus niku gorowan nggih pun sampai sampean terdekin permiku panjenengan imani kiambek lek ancene panjenengan pun sering digoroi tiang-tiang sing kados kula niki panjenengan lampai mawon sholawatan ten griyane panjenengan kali putra-putri panjenengan kali istri sampean. Insya Allah mangke sedanten napa sing diceritakan dateng Kanjeng Nabi melalui Kanjeng Nabi terjadi dateng panjenengan sedanten. Nggih, pun jelas nggih niki nggih. Dadosipun niki elmune syariat torekot hakikat niku kudu mlampah sareng. Syariat nggih kudu pinter iso maca. Torekote nggih kudu perkumpulan kados sing ingkang ngeten iki sing bener krana Allah. Hakikate nggih sing sampean ngalami sampai dibeto mukasafah niku wau Isra Mi'raj dikenalaken alam-alam yang tak tertangkap oleh akal dateng Allah. Makrifatu wae nggih niku sampean damel sedanten niki wau pun dadose kersane makih putra-putri pun panjenengan niku sempurna ingkang disempurnaaken Allah tapi nggih sulit atos-atos panjenengan terdoktrin enten pribumi waline Allah hake Allah sampai ten HP ku sanjang niki sing rusak sinten sanjang lek gak iso sembayang bengi gak usah sembayang bengi. Lek gak kuat poso gak usah poso. Niki waline Allah digambaraken ten HP ngomong nggih cetha ngeten. Atos-atos panjenengan iki. Niki waliyullah pondasi Pasuruan. Sampai di HP niku didamel ngoten. Dados waliyullah niku sulit sak derenge. Nggih tirakat nggih mboten nedha. Nggih nedha sak pucukan ngoten nika nggih nginem sak pucukan nika. Salate sukune sampai bengkak. Sedekahe nggih ngoten. Kok malah ten HP iku sampai niku cetha jelas lek niku mukake waliyullah pribumi. Lek gak usah sembayang bengi lek gak iso tangi gak usah salat. Ya anu gak usah poso. Niki mboten mungkin. Niki damelan gen jahiliyah. Atas panjenengan sampai digambaraken ngoten waliyullah niku mendidik ilmu kewaliane. Awake niku wau berkorban sedan sesulit niku ben bengi salat sampai sukune luka. Posoe nggih pun kula sanjangaken niku wau. Lah niku bab
bab ngadeg dateng Allah. Sampai enten sing sanjang panjenengan krungu adzan gak usah salat. Panjenengan gak usah salat. Niki lho sing atos-atos nggih, sesat niki. Cukup panjenengan omong-omongan kalih kula. Niku lebih apik ketimbang sampean salat. Sedangkan ten syariat Allah pun sanjang lek krungu adzan salat to. Kok wani kula sanjang ngeten iki niku. Moko Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sanjang atos-atos dengan ulama su. Ulama su niku napa nggih niku wau. Sing ngrubah-ngrubah kehendak Allah. Salat perintah Allah diganti polahe omong-omongan ambek awake. Gak usah salat, lebih apik omong-omongan ambek aku niku. Terutama Allah ada di dalam diri. Monggo sujud ten suku kula atos-atos panjenengan niku. Sampai wonten waliyullah nggih didamel kados ngeten. Niki wau waliyullah pondasi pasuruan. Enten malih sing sanjang. Didamel sampai napa dingotenaken Mas Lai. Sampai di AI lho. Apa? Ning HP AI apa? Komputer. Ya, niku nggih direkayasa. Kaya. Lek ana wong kaya aku ngene cerita ketemu Rasulullah. Urafat pembohong carpak jari wong Madura gini ngali lek enten sing sanjang kepanggih Rasulullah tapi saged maringi dalane kepanggih Rasulullah gini ku akeh Allah niku temenan kok malah waliyullah ditipu daya sampai kaya ngono. Lah lek ketemu Rasulullah gak iso nerangno Rasulullah fisike kaya sapa gak iso ya pembohong. Fisike Rasulullah kaya apa kaya wong ASEAN. Wis terang-terangan blak-blakan mawon. Rasulullah sanes kaya tiyang Arab sing niru wangir, wadhe dukun, boten. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku fisike kados tiyang ASEAN. Atase panjenengan iki ilmune syariat, tarekat, hakikat, makrifat kudu panjenengan lampahi sedanten. Maka mangke lek ancene panjenengan kepanggih Rasulullah sing kenal Rasulullah mboten mripat niki, mboten telinga niki, mboten irung niki, mboten cangkem niki. Sing kenal yang terbuat dari Nur Muhammad itulah yang bisa mengenali beliau dan bisa bersalam kepada beliau. Maka menika setan niku datang Allah diutus untuk menggoda orang-orang yang beriman kepada Allah sehingga berhasil neng Allah diparingi predikat wahdatul wujud waline Allah niku Allah ingkang maringi. Gadah peran kiyambak iblis niku dikengken Allah saged nyerupai Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, disyariatkan, dituliskan, diayatkan oleh Allah. Gur Kanjeng Nabi tok sing gak iso dicontoh oleh makhluk-makhluke Allah. Niku rahasiane. Tapi saged dicontoh. Sing boten saged napane mukae raut wajahe Rasulullah. Niku lek kepanggih Rasulullah mboten mampu ningali wajahe Rasulullah. Nggih ancene, tapi Allah pun ngijini. Dados semerap bahwa sesungguhnya Kanjeng Nabi niki raut wajahnya tidak ke Arab-Araban sak benderane. Redup sayup pecoh lek ditingali kula sampai kepingin kepanggih malih. Sampai gendeng kula niki, sampai gelangan emas. Wis diilok-ilokno teng lari-lari. Lanang gelangan emas, haram iku jano wis tangan kuthuk sing mlebu neraka ae. Wong kula sing semerap. Kula lek rindu kangen teng Rasulullah kalau lepas singen kula. Kula sholawat sallallahu ala Muhammad. Sak kira kepethuk maneh, mboten saged. Wis mboten saged, mung sepisan niku tok. Balik kepanggih terus lah kancane napa malih diundang Kanjeng Nabi diundang. Karepe sinten? Nggih mboten saged Kanjeng Nabi perintah atas Allah bahwa diberitahu orang yang keimanannya saat itu naik kepada Allah dipertemukan oleh Rasulullah nggih cukup satu kali. Nggih niku nggih. Atas-atas panjenengan dados panjenengan iki lek ngaos tiang-tiang sing kados kula akhir zaman iki kathah ulama-ulama su ingkang jerumusaken panjenengan atos-atos putra-putripun panjenengan. Lek ngaos lek semerap ilmune ngeten iki cukup
madrasah pun kata pun umur 15 tahun sampai jak wiritan dhewe sampai jak istiqomah dhewe mongko panjenengan mangke ten alam kubur kepanggih keluarga panjenengan malih ten akhirat kepanggih keluarga panjenengan malih cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.